warga Samara Bapak Sawit. Monggo sesaji. Tangan lomo seneng wewe mringsa somo lebar poso bali suci manggih mulya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala aidan wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Panjenengan pinilih dadi setunggalipun istri menjadi ibu yang bisa membagi waktu yang luar biasa. Aplaus buat panjenengan semuanya. Kaping kalihipun Samara nggih. Sakinah mawaddah warahmah, istiqomah anggenipun tholabul ilmi, njagi raganipun supados tansah sehat. Awit tundhonipun menapa? Tulang punggungipun keluarga menika nek ibune nglemprek gawean kumbanting klumbruk. Leres mboten, Bu? Sing sesuatu panjang umure, gampang rezekine, ampun ngantos niat ingkang sampun leres gugur amarga salah setunggalipun perkawis. Nggih menika menapa, Bu? Ilang ikhlas sing. Bapak Rahmat, Bapak Slamet, Bapak Ratmanto, Bapak wonten wetan menika Bapak Yuwono lan sanesipun. Menika ngilmu sing digawa mulih menika ingkang ndadosaken panjenengan hidup terasa bahagia, Bu. Salajengipun sasampunipun kula lan panjenengan niat silaturahim, tholabul ngilmi saged mendhet hikmah. Pemeneh karo sedulur gandeng lenggana mula yuk kumpul-kumpul nglegake wektu njaluk pangapura karo sedulurku. Sedulure panjenengan, ibu-ibu sanesipun, para warga ben lodang kabeh bali kaya slogane petugas Pertamina, dimulai dari nol nggih, Mbak. Alam akhirat sing njaluk pangapura piye nek bali ora dijaluki pangapura malah geblak kuwi. Mila gunanipun setiap anak Adam terputus amalnya kecuali 3 perkara niki panjenengan nggih kudu penting. Jenengan gesang alam donya mangtilari anak-anak soleh solihah. Anak-anak sing mudeng tuntunan agama, ngerti Quran, ngerti wong tuaku wis sowan wis ora iso bali mulih njaluk pangapura, ora iso sedekah. Mula tak kirimane donga. Tak sambungke silaturahime sedulure bapakku sing suwe ra ketemu tak jalukke ngapura. Lho niku lho luar biasa nipun. Kira-kira nek putrane jenengan didangu pun enten dereng ngandipun dangu dalem Bu wonten dawuh enten dereng. Oh dereng, sesuk digawe dipun diajar. Jenengan krungu pisan mesti nangis kok anggere putrane jenengan niku. Isah putrane jenengan apa meneh wis gedhe kok iki bocah kok dadi apik men ta iki. Nggih, dalem wis gur ngono wae lah. Mongkok rasane ati niku. Kenging napa kula beto materi niki dhateng panjenengan. Panjenengan niku tulang punggung keluarga dadi apik lan boten saestu menika. Senajan karo-karonipun nggih bapak ibu, tapi dominan ibu sing jangkep, sing caket kaliyan putra menika.